Warahmatullahi wabarakatuh. Nah, niki mau Pak Kalem niki nyebutnya Bapak padahal tesih nom gitu loh. Oke, gantos Mas mawon nggih. Ampun Bapak dereng nikah niki Pak. Nggih. Terus niki sekalian lah promosi apa kali promosi Tia nggih. Nah, nggih, riwau pun dikenalke kali Pak Kalem nggih, nami kula Angga. Kulo petugas Nufam untuk area Blora Utara. Niku dados mulai dari Cepu sampai Ngawen. Kalau Blora Selatan di Ambu sama Pak Kalim. Nah, dan di belakang juga ada leader kami dari tim Blora Gerobokan, ada Pak Darlam. Beliau yang di bagian absensi belakang yang pakai baju kemeja. Nah, sederhananya mungkin wonten sing tesih kelingan kula mboten nate damel kempalan-kempalan juga teng mriki. Ratu paling. Soale pun suwi nggih mboten mriki-mriki meneh nggih. Nah, nggih. Nah, dados siang menika niki dados kula damel kempalan mungkin sing luwih napa nggih? Undangane luwih rame meneh dan ada hadiah juga teng mriki. Nah, sebelumnya mungkin kula ajeng teng mriki jelaske beberapa produk dari PT Nufam lah. Nah, PT Nufam pun kenal apa dereng? Nah, nggih. Dados niku PT Nufam niku perusahaan pestisida multinasional, Pak Bu. Dados kita itu perusahaannya mboten cuma ada di Indonesia, ada di berbagai mancanegara. Nah, dados misal di Indonesia jadi Nufam Indonesia, di Thailand jadi Nufam Thailand, di Malaysia Nufam Malaysia ngoten niku. Nah, dan di Indonesia piyambak niku kita udah menyebar di kurang lebih 30 provinsi. Terus tinggal kecil lah beberapa provinsi yang belum masuk petugasnya Timbro. Cuman udah 30 provinsi udah masuk, jadi kita udah menyeluruh juga lah hitungannya untuk di Indonesia. Nah, dan untuk kantor pusatnya juga ada di Jakarta, di Plaza Amita. Nah, mungkin siapa tahu nanti Bapak Ibu ada yang ke Jakarta pengen mampir ke kantor Nufam nggih. Saged nggih, ngaten cari. Napa nek sing kantor napa nggih duniane niku teng Australia, nek pengen jalan-jalan pas ke Australia cuma mampir mriku nggih malah. Monggo saya teng mriku. Juga nak mampir juga. Nggih, monggo mampir teng mriku. Nah. Kula ke kembang dados boten kertas lho. Nah, teng mriki nek Nova mau pun kula jelaske secara singkat. Nah, nek produk-produk Nova sing pun pirang napa mawon? Ya kene iku jenengan pegang niku. Sing iki. Wonten sanese? Gibro, nggih. Wonten sanese mulai sing pun kenal teng mriki? Dereng nggih, waduh. Berarti sosialisasi niku kula belum niki membekas nih ya. Niki makane kula damel lagi. Nah, nggih laras dados salah satu produk yang udah banyak dikenal sama petani, terutama petani daerah Desa Gaduh nggih. Niku niki ada Roundup. Nah, Roundup niki kan glifosat nggih, kangge herbisida, kangge suket-suketan. Nah, kados Roundup niki piktograme hijau Bapak Ibu. Lah niki dados artine niku mengke pas jenengan semprot niki aman kangge jenengan juga. Dados aman kangge lingkungan, aman kangge sing tiyang nyemprot. Dados mboten usah khawatir soalnya ada beberapa produk mungkin yang piktogram sing bawah ngeten iki garisnya niku ada sing kuning, ada sing biru, ada sing merah. Lah nek sing merah niku sangat berbahaya. Dados tidak direkomendasikan untuk napa hitungane untuk penyemprotan niku sangat berbahaya. Kalau mau nyemprot harus pakai APD. Dados harus berumusan ngoten niku lah. Nek kados niki hitungane aman, dados jenengan paling enggak kalau nyemprot APD niku nggih pakai lengan panjang, terus pakai celana wonten niku nggih nah kali masker ya niku pun insyaallah pun aman ngoten. Nah, kados Roundup niki kan nggih pemakaiane irit apa boros niki? Irit. Irit nggih. Nah, niki cukup pakai 2 sampai 3 tutupnya niki nggih. Lah niki mungkin pun saged kangge 1 tangki. Nah, keunggulan sanes niki mungkin misal jenengan sakniki semprot 2 jam setelah semprot wonten Jawa niki produknya pun meresap ke jaringan rumput. Dadosnya mungkin rumputnya tetap saged aja. Dados mboten usah nunggu 5 jam atau 6 jam.
Nah, mungkin 2 jam mawon niku wonten jauh niki pun efektif. Ngoten. Nah, niki Pak Bu, nek niki kan ada roda, nah niki ada satu lagi niki. Sebenarnya dia sama, sama-sama glifosat, cuman niki pembedaan niki makin bahan pembawaannya, surfaktannya beda. Cuman niki bahannya sama, intinya niki herbisida juga glifosat. Niki namanya nufosat, cuman niki 480 ya. Nah, sing roda kan 486. Nah, niki 480 niki sami. Lah, niki sudah sama niki produk dari Nufarm, piktografi dimpun sampun hijau. Niki nggih sasarannya sami kados roda nggih kados kangge sing alang-alangan nggih saged, terus kangge daun-daun napa nggih sing sepit-sepit sanese nggih saged. Nah, pemakaiannya niki mengke kurang langkung 150 sampai 200 mili. Dan tutupnya niki berarti kurang langkung mengke kisaran 5 tutup niki. Soalnya niki tutupnya 30 mili Pak. Lah, nek sing tutup niki kan 50. Nah, nek tutup niki kan 50, nah niki kan boten-boten 50. Nah, sebenarnya kalau misal jenengan nyemprote pakai tutupnya roda berarti nggih 3 tutup. Cuma nek nganggo tutupnya sing niki nufosat pakai 5 tutup. Soalnya tutupnya niki volumenya lebih kecil. Soalnya kan di beberapa produk kan dia tutupnya ukurannya beda-beda. Nah kanggo tutupnya niki berarti kurang langkung pakai 5 tutup. Nah niki dia sami niki pakai 2 sampai 3 jam ada jauh. Niki aman, sukete mungkin tetap pecah. Nah niki untuk produk herbi strategi. Nah di kita sebenarnya untuk Nufarm niku banyak sekali deh produk untuk herbisida. Nek mriki kados lulangan ngoten niku dados kendala sing bandel boten suket sing bandel boten. Angel nggih. Biasane nek disemprot niku ketok pucuk kuningnya langsung make boten lami. Nah, dokol meleh nggih. Nah, terus niki kalau ada 2 produk niki. Nah, yang pertama niki Terador. Terador niki herbisida kontak, bahannya tiafenasil. Terus nek kados Terador niki nggih, misal pengen ngatasi sekelas lulangan. Nah, niki kan kemasannya semanten. Nah, alit niki. Nah, niki kangge ngatasi lulangan niki mengke saene dicampur kali glifosat. Nah, glifosat kula napa berarti saged nufosat utawi pakai roda. Nah, satu saset niki saged tinggi 2 tangki. Niki. Nah, niki misal pakai jenengan semprotke campur kali glifosat nggih. Nah, niku mengke 2 hari sing pun bandel-bandel sing pun kembang. Nah, niku mengke saged langsung gosong. Nah, mengke tukule meleh atau rekrute niku mengke di atas 20 hari. Minimal itu 25. Niku nembe mulai ketinggal semi-semi hijau. Nah, misal kanggo persiapan lahan kan pun 25 hari setelah spray kan misal batu tijer kan dia jagung lah misal pun. Nah, niki kados Terador iki saene pokoknya di mix dicampur kali glifosat saged nesan ilmuwane kula nggih saged glifosat utawi ngangge roda. Ini nggih sami pokoknya takrane iki semanten dadoske 2 tangki. Nah, di luar niku juga ada lagi satu. Nah niki penyemprotan tunggal panto. Niki gravitas berbahan aktif awalnya glufosinat. Nah mungkin kados teng mriki ketingale mulai rame iki bahan-bahan awalnya glufosinat sing kangge BB nggih. Nggih. Nah, apa saya mau nyebut merek yang belakang, bahan itu lah. Nah, dari kami juga mengeluarkan namanya gravitas. Niki nek kados yang disebut Bang Udin mau kan SL 150. Nah, nek dari kami niku 200 SL. Terus pemakaiannya lebih irit. Nah, niki mengke ngangge niku satu tangki kurang lebih 4 sampai 6. Tergantung kondisi gulmanya. Misal gulma sing ulangane pun pun kembang pun gede pun berbuku-buku niku pun gede lah niku mengke saged disemprotke pakai
6 tutup. Cuman kalau masih muda, untuk menggunakan masih muda niku pakai 4 sampai 5 tutup niku pun saged. Nah, ammonium glufosidat niki gravitas secara kematian niku di antara dari kontak sama glifosat. Jadi misal niki wau terador kan 2 hari ya. Nah, niki mungkin sing amonium mungkin di kisaran 3 sampai 5 hari. Soalnya tunggal niku mungkin pun ketinggal garing gosong. Nah, mungkin untuk daya tumbuh lagi niku di atas 4 minggu utawi 28 hari. Jadi selama 28 hari niku mungkin pun aman dari rumput-rumput terutama sing bantul kados lulangan. Ngoten niku. Nah, kirane niki mumpung niki tembe 4 produk niki wonten sing ditanyakan apa mboten? Harga. Oke. Nah, nek kaitan harga nggih, kados sing untuk produk sakniki niku hargane 1 liter 80.000. Semanten nggih, semanten niki 80.000. Terus niki untuk nufosat, nah glifosat yang satunya ini dengan harga 65, sama-sama 1 liter, niki 65. Terus untuk yang ini gravitas, ini 1 liter dengan harga 70.000. Terus untuk yang niki Pak, terador sasetan, satu saset niki harganya 20.000. Mata niki untuk harga dari 4 produk niki wau kangge herbisida terutama untuk persiapan lahan lah. Kalau saja niki 4 produk niki kangge persiapan lahan. Soalnya mungkin jenengan pun tanam, misal tanam padi utawi tanam jagung, kita ada herbisida lain. Nah, wonten mulai sing ditangake terkait niki. Ampun. Nah,